Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. حمد الشاكرين حمدا دائمين حمدا يوافي مزيدا يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. وقال تعالى في القرآن الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم. وقال أيضا يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات الآية. Hadratul muhtaramin, para alim, para ulama, sesepuh ini sepuh kawantenan lingkungan desa Kebutan ingkang estu kami hormati sapa kami tinggi. Dumateng panjenenganipun Bapak Kepala Desa bersama seluruh staf desa ingkang hadir wonten ing majelis ingkang kawula hormati, Bapak Ketua Takmir beserta pengurus ingkang kawula hormati, seluruh Banom Nahdlatul Ulama kawontenan ranting wonten menika desa ingkang estu kawula hormati, panjenenganipun ingkang kawula mulyakaken Bapak Ketua Pimpinan Yayasan Hidayatus Hidayat ingkang estu kawula mulyakaken seluruh asatidah sedayanipun wali santri dan seluruh masyarakat desa Kebutan ingkang hadir wonten majelis ingkang mubarakah ingkang kawula mulyakaken. Alhamdulillah wa syukurillah bi ni'matillah. Kawonten dalam menika dalam kita kesih pinirengan sihat wal afiyah zahiran wa batin, sehingga saking nderekaken acara peringatan Maulid Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang panjang acara dipun ngantos dados nika sayanipun tesih semangat mugi-mugi majelis menika dados wasilah kebukaipun barokah umur kula kali panjenengan, barokah rezeki kula kali panjenengan, barokah rumah tangga kula kali panjenengan, langkung mugi-mugi anak wayah kula kali panjenengan kaparingan dzurriyyatan thayyibah, anak wayah ingkang saged nerasaken tauhid kita dumateng ngarsanipun Allah Ta'ala,
sehingga rikala kita sampun sumare wonten alam barzah, amal soleh anak layang terus mengalir pahala dumateng kula kaliyan panjenengan hatta yaumil qiyamah. Amin amin ya rabbal alamin. Salatullah wassalamuhu mugi kahadiratan dumateng junjungan kita kekasih kita Habibina Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang sampun paring pitedah dumateng umatipun kula kaliyan panjenengan. Mugi istiqomah kita anggenipun ngelampahi syariat Kanjeng Rasul. Kula saha panjenengan sami pikantuk pitulungan syafaat baginda Rasul baik di dunia langkung-langkung enjang wonten alam akhirat. Amin amin ya rabbal. Dahirul qalbi naqiyul dzakirulillah al-Mustafa Safi sallallahu alaihi akhlaquhum wa sifatuhum subhana man sawwa huwa qudwatu ya habibi wa dawatun najah ya Rasulullah ya Habibullah faktub lana al-qawm nad'uka ya Allah Maulaya salli wa sallim daiman ala habibik Maulaya salli wa sallim daiman abada lil khalqi kullihim Maulaya salli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim. Sallu ala Nabi Muhammad. Sinten piyanten ingkang purun mau sholawat setunggal mawon bakal dipangsulaken sedasa rahmati Gusti Allah. Mugi-mugi sedaya pun ingkang rawuh kaparingan rahmati Allah. Keranten sing ngaji niki menungso biasa Bu. Sing miringaken pun 1,5 malaikat. Sing ngaos niki menungso biasa, sing mirengaken inggih mekaten krana menungso biasa niku mesti ketatrapan sing jenenge nafsu. Lah pamila nafsu niku tansah ngajak dumateng keawonan. Inna nafsa la ammaratun bisu'i illa ma rahimah rabbi. Kecuali nafsu ingkang pikantuk rahmati Gusti Allah. Muga-muga barokah sholawat, barokah memperingati Maulid Nabi Muhammad. Sedaya ingkang rawuh pikantuk rahmati Gusti Allah. Amin ya rabbal. Nafsu rikala pun pikantuk rahmati Allah nglampahi kesainan niku lho boten nenten rasa amrah persis kados warga kepunten. Alhamdulillah. Injing wau kegiatannya napa Bu? Hotmil
Quran dilajengaken pawon sedaya niki nggih nderekaken. Subhanallah, Pak Lurah nggih nderekaken. Subhanallah, Bapak Takmir nggih nderekaken. Masya Allah, tepuk tangan untuk Pak Lurah. Ternyata Pak Lurah ini ngestoaken nggih melok irak barang. Alhamdulillah. Napa malih niku disebutaken bolak-balik ya Allah. Alhamdulillah kepunten oleh barokah kegiatan mulutan, kegiatan kemerdekaan, sponsor utama jejer ado-ado. Alhamdulillah. Alhamdulillah niki termasuk rahmate Gusti. Kok gak nang grenting ya kabel biyen kok iso kok ngene. Lho niki sedaya fadhole Gusti Allah. Alhamdulillah. Alhamdulillah ala ni'matillah. Alhamdulillah ala barakatillah. Alhamdulillah ala ni'matillah. Alhamdulillah Rabbil alamin. Kula sedaya pun ngucapaken syukur kepada Allah. Mugi nikmate tansah ditambahi oleh Gusti Allah. Pentol kabul tambah mendunia. Kegiatan kepunten alhamdulillah sponsor utama kabul. Pak Lurah wau matur, Pak panitia matur kula yo melok-melok sih. Soale kula mriki wau. Pentingnya kula kalian panjenengan golek rahmati Gusti Allah. Rono kula kalian panjenengan menungso biasa. Alhamdulillah makanya wong punten selalu bahagia nggih. Bu sing teko 2000 sing jawab 20 kene. Bu. Bapak. Sudahkah panjenengan bersyukur senang dadi warga kepunten? Lebih-lebih alhamdulillah sudah ada lembaga yang tidak diragukan kredibilitasnya. Napa jenenge yayasan ini? Hidayatus Sibria. Mulai dari KB, RA, TPI, Dinia. Kula dudu wong kene seneng kok. Mosok wong punten gak seneng. Malah nggih. Niki nggih termasuk fadhole Allah. Muga-muga lingkungan iki didadosaken lingkungan ingkang parek rahmate Gusti Allah. Karena lingkungane tansah dumateng ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Bu, putune yugane nggih dititipaken teng kabeh. Lho. Niki sing ngaji niki nggih guru PAUD jenengan tadi. Kula nek injing niku teng PAUD niku mau kepethuk besti kula padha-padha niki taudi. Alhamdulillah. Kenapa kok anak dititipkan di PAUD, Bu? Kenapa? Apa maneh? Nek ibune derek memproduksi ngene kabul, ya mesti putune kalih baik. Pendidikan zaman biyen kali zaman now beda, Bu. Nggih. Makane jangan ragu. Dideleng Hidayatus Sibria. Allah dawuh Bismillahirrahmanirrahim. Muhammad. Allah dawuhi Kanjeng Nabi Muhammad dikongkon dawuh. Berarti sing didhawuhi sinten, Bu? Kula kali panjenengan umat Rasul. Kulo ngucap sira Muhammad kuntum lamun ora sira kabeh niki kula kali panjenengan sing didhawuhi Kanjeng Nabi Muhammad krana diperintah Gusti
Kira-kira punten manut napa mboten? Ya manut lah. Ngosok. Kula percaya pol bene. Kul ngucap sira Muhammad ing kuntum lamun ana sira kabeh iku tuhibbuna demen sira kabeh cinta sira kabeh Allah ing Allah fattabi'uni. Nek kula kali panjenengan cinta kali Allah dikengken dewe Rasulullah fattabi'uni. Menawi kula kali panjenengan sampun estu saged nderekaken Rasulullah najan kali 100% yo gak mungkin. Kowe paling mumpun tempe wis. Sing ngaji iki dhewe. Nggih. Nek wis manut Rasulullah, yuhibbukumullah wa yaghfir lakum dzunubakum. Akan mendapatkan cintanya Allah plus mendapat maghfirahnya Allah. Amin ya rabbal. Ngapunten. Jam 10 lebih 5 menit. Kula diparingi waktu pinten, Bu? Jenengan wis nyaten-nyaten iki lho. Sing mburi. Sing jawab sing mburi ae. 5 jam. Kula sak jam sing sepateng jam sampai sing mengganggu. Sakno bojo kula ngene sampe ning mriki. Balik nggih. Semoga duduk kita di sini, kegiatan panjenengan yang padat di hari ini, semoga ini menjadi bukti cinta kita kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Kalau Bapak Lurah dawuh bahwasannya kula kali panjenengan iki nyonto Rasulullah, nyonto napa Ibu? Nggih. Karena Rasulullah dawuh innama bu'istu liutammima makarimal akhlak. Akhlak niku nomor 1. Pinter niku penting, tapi anak sing dukure malih napa? Adabiyah. Muga-muga beninge ati kula kali panjenengan dadosaken kula kali panjenengan gampilaken lampah nderekaken Rasulullah. Karena wis jam 10 luwih 5 menit. Bareng-bareng nggih. Insyaallah punten pun apal sedaya dawuh Rasulullah niki. Nek Rasulullah dawuh berarti kudu melu. Kula tak bahasa Indonesia mawon nggih. Supados sing mburi niku lho cek mboten ngeten-ngeten. Nderek Rasulullah dengan menjernihkan hati. Tak contoh dhisik, tak dengi kula bersyair. Jenengan gadah mantu, kira-kira seneng duwe mantu sing sae napa sing sae? Jenengan kagungan para tuwa, kepingin para tuwa sing sae napa sing cerewet? Sae. Jenengan kagungan garwa remen sing cerewet napa sing sae? Oh, luwe wis pertanyaane. Kabeh kepingin duwe anak sing sae, besti sing sae, maratuwa sing sae, ngoten nggih. Ayo digrabak jitoke dhisik. Digrabak jitoke dhewe-dhewe di aja grabak jitoke wong kok digeplak. Apakah kita sudah baik atau belum? Wonten awake dhisik. Apakah saya sudah baik dengan anak, suami, mertua, orang tua, adik, besti, teman, jamiah dan seterusnya? Kalau sudah, alhamdulillah. Kalau belum, berarti niki kudu ditandani dhisik. Kula kali panjenengan iki mau asyara kali menungso biasa nggih. Nggih, bojone nggih menungso biasa, tanggane nggih menungso biasa. Jenengan tak aturi pirsa, Bu. Tapi jenengan koyokane pun semerap. Mboten enten ceritane menungso niku sing sempurna. Sumprit lho masih Pak Lurah lho, sumprit lho kowe ambune kaina.
Niku dudunan apa? Pancen mboten enten menungso sing sempurna. Lah, itu kesadaran harus ada di dalam hati kita. Nek ati kula kalih panjenengan beliau aman, Bu. Amane napa? Krana mboten ada penyono Allah. Selalu husnudon. Bu, panjenengan dikai sakit iku perlu napa mboten? Oh, ono sing muni gak. Jenengan dompet aset iku nggih perlu napa mboten, Bu? Lho mboten jare. Bu, kenyataane ya napa kenyataane? Aja catak dompet panjenengan. Laut sakmono mbane mawon ana asate, ana ebeke, maka jangan pernah terkontaminasi. Napa Bu terkontaminasi? Nek wong grenteng basahe aja girap-girap delok dompet isi bek utawa dompet aset. Biasa saja lah. Halo. Semanten ugi kok ono besti botok diteri, godhong jagung diwehi. Lah kok saiki wis gak blas krana ono sing liya. Biasa saja. Pancen lho. Jare Mas Demasi piye to, Bu? Ada manusia yang terlahir sempurna. Lah kok panjenengan kepingin duwe mantu sing sempurna gak oleh salah blas. Duwe bojo gak oleh salah blas. Duwe ipar gak oleh salah blas. Mesti urip jenengan nelongso. Halo. Apa maneh guru RA, guru PAUD. Oh, nek mboten sadar, pancen arek PAUD iki ya napa, konsentrasi 10 menit niku sudah bagus. Tapi alhamdulillah tak delok gurunya lemu-lemu kabeh. Alhamdulillah. Sing mburi. Kula terus lagune. Lo ketemu bojo sing gak patek mati. Jangan kau sesali. Sepi banget sing wangi aku. Segala yang terjadi. Sing mburi. Mosok kate jenengan urupno. Halo. Urupno apa tambah lebong nama blind. Lah terus ya napa Bu Afifah? Lho, niku jenenge takdir Gusti. Terus ya napa solusine Bu sing arep? Syukuri apa yang hidup adalah tetap jalani melakukan. Tepuk tangan untuk kepentingan. Kok oleh tunjuman tonggo cerewet ya. Aman. Hidup adalah Masya Allah, diteri botokan dicacat. Gak usah. Dulu aku gak arep. Bojoku kok gak gatel nek mangan botokan koyo ngono. Akhirnya gak tahu diteri blas. Ngono ya dirasani. Berhubung niki atine wis bersih, aman. Ngoten nggih kepunten nggih. Ya Allah, oleh dunduman loro tuwa cerewet sak kabupaten Sidoarjo. Ngoten nggih aman. Rono eling wong tuwa niku hakikate wong telu nggih Bu nggih. Wong tuwa sing lairno kula kali panjenengan guru nggih. Nomor 3 moro. Lho niki padha.
Makane sing hormat lo apa maneh guru PAUD nggih. Yang pertama kali kula wantah anak kula kali panjenengan. Angkane aja lali ngeteri kula nang guru PAUD. Halo. Ya Allah. Kaya ngoten ta nggih. Kok oleh gunduman maratuwa cerewet sak Kabupaten Sidoarjo aman. Karena wong punten wis eruh nek wong tuwa maratuwa niki nggih termasuk wong lo dongane man mujarab doa ibumu. Awas hati-hati. Jam kutukannya. Masya Allah, tepuk tangan ke Bunten. Soalnya paham, moro tuwa niku nggih termasuk keramat terampuh di dunia. Sallu ala Nabi Muhammad. Lo ngeten iki nek mboten atine bening yo angel, Bu. Tapi tak delok wajah-wajahe bapak-bapak dan ibu-ibu semuanya, wajhun malihun, wajah ahli surga, sabar ngedepi napa mawon, termasuk maratuwa sing cerewet sak Indo. Lo Tuhan pastikan menunjukkan kebesaran dan kuasanya bagi hambanya, dan tak kenal. Alhamdulillah. Kak, sabar niku amrat napa enteng? Berarti gak cocok lagu nih man. Wong sing sabar niku bakal oleh ribet saking Allah. Wong sabar berarti ridho. Apapun kepastian yang Allah tuliskan, yang harus kita jalani. Bu, sing buri, panjenengan sing nate ta semerap bahwasanya takdir Allah jenengan bakal dadi wong kepunten. Mboten enten sing semerap. Semua atas fadlnya Allah. Lho muga-muga niki lho ya gak mek ngono tok. Kabeh napa mawon ingkang Allah kersa ingkang kedah kula kalih panjenengan lampahi niki pasti yang terbaik. Lho kok panjenengan trimo? Lah kok ditakoni, Pak, Bu, sabar niku abot napa ente? Abot. Lho salah berarti lagu mangu. Salah lagu nggih. Tapi bener Allah dawuh ngoten pancen. Semoga semua yang hadir ini termasuk pengecualian. Wasta'inu bis-sabri was-salam wa innaha lakabirah. Sing dawuh Allah cocok ambek jenengan aturaken wau. Pancen sabar niku tapi ayatnya gak oleh dipedhotono gini. Makanya waktu film alif, waktu lam alif niku berarti ayat yang depan, ayat yang belakang masih nyambung dengan ayat yang depan. Diterus nggih. Illa 'alal khusyin. Kecuali bagi orang-orang yang di dalam hatinya sudah ada rasa khusyuk. Ma huwa khusyuk? Alladzina yadunnuna annahum mulaqu rabbihim wa annahum ilaihi tegese napa Bu?
Wis dalah Bu Afifah jadi takut-takut bidang muni ya jam 10 lebih seberapa kok. Nggih. Tegese napa Bu? Sing mburi rungokno kula. Kula pedal alit nemui buyut. Sak mangke sampun sumari. Wekdal radi ageng kula nggih tasik penangi Mbah. Sak mangke sampun sumari. Kalajeng ibu bapak sak mangke nggih sumari. Sak mangke gak krasa nek awak niki pun berarti temen nggih. Sedo niku temen lah Bu. Tapi koyo aneh wedang jahe sik seger ngeten iki mati koyo aneh sik suwe iki. Padahal napa Bu? Setiap hembusan nafas yang keluar itu jatah nafas sudah berkurang. Jarane Mas Ungu ngeten. Mati tak bisa engkau menghindari, manapun kau akan lari, ajal pasti kan menghampiri. Tapi sampaknya menten Bu, enten tak kepunten sing tau oleh WA teko malaikat Israel. Yuk Jumat ngarep pehan lho, enten lah. Mboten enten iki. Grenting yo gak ono, sing ngaji yo gak oleh girap-girap lagi. Seandainya kematian kita dibocorkan rahasianya oleh malaikat Israel, Prabu kate gak wawu ambek bojo, katene satu ambek moro tuwa. Halo? Maka zikrul maut harus senantiasa di sini. Semoga itu menjadi filter dan rem daripada nafsu kita. Halo? Balik ngomong andai, seandainya kita di WA dengan oleh malaikat Israel, lolo iso satu kan dihubungi, sepuntene sing katane Jumat menika kula wayahe mati. Sepuntene sing katane Pak Lurah, kula niki dadi warga kirang sae. Sepuntene Pak, moro tuwa sing cerewet yo ngambungi sikile ya Allah. Halo? Makanya kula kali panjenengan sing rawuh teng majelis ini muga-muga termasuk pengecualian. Muga-muga ketetapan sifat sabar. Pramilah Bu, menuju cinta kepada Rasulullah harus diikuti dengan kebeningan. Menawi Rasulullah manusia pilihan. Semasa kecil beliau dioperasi Bu, dibuka dadanya, hatinya disuci. Lah kula kali panjenengan manusia biasa deh. Halo. Terus ya apa carane ngumbah antine? Jenengan jawab ya apa carane ngumbahnya hati iki apa? Diringso ngawur lagi. Takut bapaknya ribet Pak. Wis bengi jane, ongkop pisan iki. Kipase teng lotok. Jenengan asline pun apal Bu. Muga-muga sedaya warga kepunten saged nglampahi limo-limone Allahumma sehingga dados iyantun kawula Allah ingkang gampil cinta dumateng ngarsane Allah, bersambut cintanya Allah dan maghfirahnya Allah. Amin ya rabbal obat hati. Ada 5 perkara yang pertama, yang kedua, sholat malam dirikanlah, yang ketiga berkumpulan
nek nadane kan gak iso. Untuk nada tahun 70-an itu kan. Oke, bareng nggih. Sing mburi cekak-cekak Bu. Tombo ati iku sawarnane kaping siji maca Quran kaping pindho kaping telu kaping papat kudu kaping lima lho ngono pun tadi buaya wis apa lu badan itu sampai gak apa bagaimanapun manusia biasa kula kalian panjenengan ketatrapan jenenge nafsu. Maka hati ini harus dijaga. Karena bagaimanapun zahir kula kale panjenengan niki setire apa derek ati Bu rikala ati niki sae zahir nggih derek sae krana yo napa tidak boleh tidak gondindi batin niku ngetir dohir. Kula ibu lagu Agim lho Bu. Dikongkon jaga hati. Kula delok ibu-ibu masalah glowing. Nggih, muga-muga glowinge surae niki diikuti dengan glowingnya hati. Cek gak gampang cek gak gampang karena ini penting banget. Inna fil jasadil mudghah idza salahat sa'irul jasad wa idza fasadat sa'irul jasad ala hiya qalbu. Terjemahannya nasi daria dalam hati manusia ada segumpal darah manakala dia baik sekujur tubuh, manakala dia jelek sekujur tubuh, segumpal darah itu adalah hati manusia. Podo-podo nang masjid Bu, podo-podo jamaah 5 waktu nang kene. Sing situ niate lillahi ta'ala nawaitu taqarruban ila cocok sing situ ya podo 5 waktu senantiasa Mas, tapi niate cek dikarepi besana. Halo podo-podo ater-ater tanggane seneng ater-ater tanggane sing sitok lillahi ta'ala nawaitu taqarruban ilallah sing sitok muga aku nek ngalor ngono aja dipilih. Halo kapan ya mangkane ngontir ati bersih saged nderekaken Rasulullah pinuju mahabbateng Allah niki kudu bersih Bu. Jagalah hati, jangan kau kotori. Jagalah hati, cahaya ilahi. Jagalah hati, jangan kau nodai. Jagalah hati, lentera hidup ini. Bila
kaya Gus Kabul. Tapi bila hati busuk, pikiran jahat merasuk, akal kian terpuruk, jadi makhluk tertutup. Jagalah hati, jangan kau kotori. Jagalah hati, cahaya ilahi. Jagalah hati, jangan kau nodai. Jagalah hati, lentera hidup ini. Sing mantep kali dawuh Rasulullah supaya saged nderekaken lampahe Rasulullah, dibersihno atine ya Allah sing anggap wis jangkep 10. Tak sultan sing ngene aku iku kali doa 10:30. Rada cepet Bu nggih. Wis bismillah. Muga-muga sing nomor 1 wong napa? Mumpung wis gak nyaut belas. Judulnya niku bersani hati supaya saged nderekaken lampahi Rasulullah, menggapai mahabbah Allah dan maghfirahnya Allah. Ini kan peringatan Maulid Bu. Jadi kan kate nderek sapa kadang nderek Rasulullah. Mumpung ku tambahan situ 11. Kaping 1 maca Quran sama maos Al-Quran nggih, maknane kan mulai juz 1 sampai 30 nggih, semerap sedanten. Ala Bu Afifah kaya kate sampe dhewe apa? Apa gak oleh. Kula ngomong minimalis mawon, Bu. Suratul Fatihah ampun kanthi kojeng nggih. Suratul Fatihah itu kula kali panjenengan wajib maca ping 17. Terus wajib maca ping 17 sedina seminggu. Lho niki aja sampai mbresek. Diawali bi kalimatin bismillah. Bismillahi lawan nyebut asmane Allah. Ar-Rahmani zat kang welas ase ing dalem donya. Nek wis mriki sing ngebute Allah, nekseni bilih Allah niku wonten donya kagungan sifat Rahman. Halo. Niki gawe nyentil-nyentil ati sing gampang curiga. Kok iso ya? Wong atase dodol es degan kok iso duwe alpat iki lho. Halo. Nek wong punten gak ono ngono, atine bersih-bersih kabeh. Amin. Dene situ loro ngono aku ngomong nggih. Boten dunya Allah punya sifat roh. Sing iman ya dikei, sing gak iman ya di. Mosok sing gak iman golek ambekan. Halo. Mosok sing ambekan oleh ambekan oleh penghirup udara, sing iman-imanan Allah tolak mboten to, Bu? Makanya panjenengan aja suudon. Ya Allah, ana wong melok. Lah kok tambah so ditarik tarikan. Sing kok sik ngenteni ayahe ngono. Bapane sing teko, "Lo gak oleh narik sorok-sorok ngene iki. Lah rezekine kok sorok ngono." Kok kene esuk dari badan do ini. Jangan suudon. Karena ngene dunya niku Allah punya sifat roh. Ar-Rahman dan kelawase ing andalem donya. Ar-Rahim rolas sing Ar-Rahim bidat kang mulas ase ing dalem akhirat loko. Halo. Toto alhamdulillah wis rolas sing ngono. Alhamdulillah wis sekabehane puji lho niki panjenengan nek wis maknane alhamdulillah wis manjing ana jero dodo. Duwe gelang anyar yo gak sombong. Duwe kacamata anyar yo gak sombong. Dompete montol-montol duwe ake yo gak sombong. Krana pujian niku kabeh weh Gusti
Alhamdulillah tapi sekabehane puji iku lillahi kagungane Gusti Allah. Akhire mengkeret najan ana kepunten paling pinter alim dhewe ate sombong dakwah. Sapincak kepunten sugih dhewe duwe empal-empalan ate sombong yo gak. Krana kabeh pujian iku kagungane Gusti. Puji kote malah kudus kudus ala kote kudus kata kudus kau kabeh kowe hati Gusti Allah. Kaya bos kabeh ya Allah bos ten kok diwo ning jaga dino ya. Ngoten bos kabeh tak ngombol sirahe. Wah, saling paham. Kok ono wong ketatrapan sifat sombong walau itu sebenih zarah saatum, maka dia tidak akan layak untuk mencium baunya surga. Jadi ini Bang Haji namanya apa Bu? Nek ana wong punten sombong iki lho ayo dinyanyekno. Iya. Itu kesombongan. Mau cari Bang Haji. Itu keangkuhan. Bukan pakaianmu, tapi pakaian Tuhan yang berhak disembah oleh seluruh alam. Kamu Bu, tidakkah kau perhatikan dari apakah dirimu dulu diciptakan? Dari tetes air hilang kau diciptakan, lalu engkau disempurnakan. Oh, kula nate duwe wedhus. Sing duwe wedhus mesti gak nyangkal apa sing tak omong. Awak dhewe katene sombong apa, Bu? Kula mbek jenengan iki kalah mbek wedhus. Wedhus niku sepersekian detik mari lahir niku wis iso ngaden. Wong nate nulungi wedhus lahir wedhus kula. Lho cok mriku persis kono dalem. Masih ustaz ayo dhewe wedhus rek. Cek iso cerita. Ngono ae. Lho, ngono sikil ngarep pas jujur-jujur ngadeg Bu. Kanthi sing guri loro ngadeg ya Allah. Kula langsung bernabi subhanallah walhamdulillah la ilaha illallah Allahul akbar. Punten kok dikai Allah kewihan apa mawon mbok ayu sapunten mbok sugih sapunten mbok pinter sapunten mbok dihormati sapunten. Lah kok ate sombong iling kula kali panjenengan ala karo lho niki mboten cita khayalan saestu. Kula mengambil ibrah nulungi wedhus bayi niku Bu. Subhanallah cike ya wedhus iki ngalang menungso. Menungso lahir dalam keadaan lemah. Betul apa betul? Gak iso melumah, gak iso metu nek gak dilumah nek gak dikurepno. Lah kok saiki dadi sakmene gedene dadi atas pandole Allah. Lah kok metu sumbunge awas. Awas, hati makanya obat di Al-Qur'an diwaca sarta nyanyi. Alhamdulillah segala puji bagi Allah Rabbul Alamin kang mengirangi sa'alam jagat raya. Sing sugih ngatung. Wong gak wani rek. Sing duwe akeh ngatung. Ayo. Kula kepengin semangat. Sing duwe akeh, sing pinter mesti ketek mecotot iku gambut sing ayo sapa sing loh, arang-arang ge muhasabah niku awak niki cek dadi wong sing sombong pun baca Quran dan maknanya. Najan kan kabeh. Halo. Setidak-tidaknya ada 1-2 ayat yang kita benar-benar menyaksikan bahwasannya Al-Quran benar-benar firman-Nya Allah.
Lho nek wis ngoten dados obat Al-Qur'anu ma'hu wa syifaa wa rahmatun lil mu'minin. Lah niki lak medeni ya. Nek khataman tek pirang-pirang juz. Lah kok sing sumpah kan waduh. Berarti perlu ditanyakan keimanannya terhadap Al-Qur'an. Kabeh pindho salat wengi lakonono tenang bersibu. Salat wengi krana malam itu adalah turunnya derajat kewalian. Jangan bersari riyadori atau di para ulama, para wali-wali ning Allah. Begini ku boten disia siang lho. Niki nek ngaji niki ditemeno sopo kang boleh. Kula tunggaken mawon. Sing wis nglampahi muga-muga istri malau najan 2 rakaat dicekel tenanan muga-muga dados dalane kepangkat derajat kula kaliyan panjenengan sing dorong nang dikaiti abot segala sesuatu jika mengawali niku pancen abot. Jenengan sing wis iso numpak sepeda ya gak ono abot. Jajal jeleng-eleng biyen belajar numpak sepeda ya nopo. Tahun 70-an. Oh. Jenengan sing belajar gawe sepeda ono ngene niku ketatak aku. Celing. Abot sami panjenengan sing dereng mau awali dia mulai abot. Yo ayo disonggo. Pokoke wis dia aman mboten enten abot. Sing telu kanca ambek mongso sing jelek sapa nanggone hidayah si yang soleh. Wong soleh niku sing dibahas niku urusan donya. Sing dibahas niku urusan kali pengen. Oh, jenengan nek kumpul wong sombong ngeluh. Alhamdulillah anak saya itu yang pertama ada di kedokteran. Yang kedua itu alhamdulillah sekarang masih di kuliah di UI. Lalu sing dijak ngomong gak ngerti bahasa ngeluh rasane UI wo. Panganan gembuk ta persu. Nek gembul wong sing gak so. Ya Allah alhamdulillah saiki antam munggah. Soalnya Israel itu terus nyerang nanggone jalur Gaza. Emas terus mulak saiki antam kate tembus 2 juta. Sing dijak ngomong gak ngerti antam kok diantem ngomong ngene ya. Meluntok gembul wong sombong iki nggih. Ya Allah. Oh, makane gembul wong soleh mawon. Lapo gak jamaah. Iya iku kutuk-kutuk bismillah nggih. Iso wis ta masih ana kudu bangun ibunya. Oh jadi ninggal jamaah. Ngono ayu. Ayem nang pikir. Nggih, gembul sing wongso. Gak usah ada wong sing gaya-gayang ngoten. Mau kemana? Mau healing. Nang di sumber gempone lho. Wong mbang-mbang orang-orang sing ngompo ada bisa healing. Menutup pendek gembul-gembul. Wis gembul wong sing saleh-saleh mawon nggih. Urusane urusan ibadah. Ibadah ya apa ya sinane kene sapa? Ya Allah sing teko piro alhamdulillah teko kabeh. Lho ngono ae. Kaping 3 wong kang saleh kumpul. Kaping 4 kudu-kudu sing luwe, Bu. Tirakat wong tirakat mesti nemu yo. Iya. Kaya ibu-ibu ini lho, nalika sok kaping yes. Alhamdulillah. Ya Allah, pokoknya perkara wajib itu ditambeli kali sunnah, Bu. Soalnya posone awak dhewe iki sing poso balapan. Nggih, nek waya magrib dur masalah. Dingam sumat sedina gak mangan. Ya Allah, ada Rasulullah gak entuk kaya ngono. Disunahno dahar kurma telu ono buko iku iki gak kolok mlebu. Tahu campur yo. Oke ya. Ya Allah. Makane poso-poso sing koyo ngene iki ditambeli. Kali poso-poso sunnah. Sembayang kula nggih ngoten.
Durung toto mulai takbiratul ihram sampai salam ini Allah tok lho, makanya ayo ditampi. Beda kali ibu-ibu nggih, bapak-bapak punten salat mulai takbiratul ihram sampai salam ini Allah tok nggih leres nggih. Kula muga boleh barokah itu. Barokah wong punten saged nyuntung Allahumma amin. Kalau kula dereng sempurna makanya ditambeli kali qobliyah Mbak. Dia krono sholat wajib ini benjang pertama kali yang dipertanyakan ketika kita kembali kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Terakhir dari sembunyi yang mau kok mau tahu bersama gitu. Katanya mulai kemana Bapak Lurah. Terakhir, zikir wengi engkang suwe. Niki kepingin kula nyenggol titik Bu nggih. Muga-muga nih kalau kalian panjenengan beda niku saestu-estu jadi siji istiqomai, loro adabiyai, tiga hudure atine. Krana wirid ingkang sampun kula yakin seluruh warga Kepunten niki wong ahli wirid. Nek gak ngene, gak kaya ngene desane iki Bu. Desane tentrem ayem Kertora Harjo Berbatun Tayyibatun Warabul Wafur Amin ya Rabbal Alamin. Wirid panjenengan ingkang sampun kalampahan setunggal niku thariqah. Thariqah napa? Thariqul miftahul tahqiq. Dalane kula kali panjenengan saged menyaksikan bahwa wujudullah hak. Thariqah niku wirid. Wirid itu macamnya kata Bu, ada kalanya dengan sholat sunnah, ada kalanya dengan membaca Al-Quran, ada kalanya dengan bersolawat, ada kalanya dengan membaca ilmu atau di majelis ilmu. Niku nggih termasuk wirid. Lho niku lho dados thariqah miftahut tahqiq. Kebukae ati kula kaliyan panjenengan saged nyeksekaken bahwa Gusti Allah niku wonten. Halo. Terkadang niku perlu wis ero kabehne Gusti Allah ku ono tapi gak patek ya contohnya napa nek ono apa-apa sing gak nyocoki nang atine dadi ati was padahal Allah dawuh napa Bu bahwasannya takdir yang Allah tentukan itu semua yang terbaik untuk kita, betul? Halo, Bu. Nika kula kali panjenengan iki saged ngelampahi napa ingkang dados kepastiane urip kula kali panjenengan berarti kita sampun ridho. Nek wis ridho oleh ridane Gusti Allah dia tamang dia baru fadkhuli bi ibadi diakoni dadi kawulane Gusti. Nek wis ngestokaken teman-teman ngakoni nek awak niki kawula baru fadkhuli jannati. Halo. Tak peseni temenan lho, dieling-eling yo. Ojo pisan-pisan melok aturane sing diomongno Pak Krisdayanti. Niki nggarai urip panjenengan mesti rekoso rasa gak ono enake blas urip. Sampeyan rungokno apa sing diomongno Pak Krisdayanti? Ngene lagune Bu. Jika Tuhan mau begini, ubahlah semua jadi yang ku mau karena ku ingin semua berjalan seperti yang ku mau. Sakit Bu. Halo. Ya boten. Wong kula kali panjenengan iki kawula kalah kali sinten? Lho kalah lho kali bengi. Terus nek kate gak tondo lho, gak pambo ajo. Wong jenenge kenyataane gak gablek duwe kok gak trimo status. Wis gak gablek duwe dikandakno wong sak yo. Kalau guys,
Wong wis rencana kenyataane gak duwe lah kok kate diwadul wong sando. Niku ndodono atine gak teri. Beda me ibu-ibu punten ya Allah, matur sembah nuwun Gusti. Kula pancene kudu gak gablek dhuwit ngene iki. Kula nek gak gablek dhuwit kula belakangan. Omah kula jembrung. Orang-orang kula numpuk umbah-umbahan gak kejempuk setelikoan sak kamar matur suwun Gusti. Nek mboten ngeten kula mboten ndorok ana lho. Pisang-pisang ke matur suwun. Bapak yang ngono, Mas nyembah nuwun sangat nggih Mas, ya Allah. Panjenengan dadosaken kula fikir Mas, kula cek bersuat dhewe iki kisah. Oh, jenengan bersyukur nek kate duwe bojo gak paten ngeki dhuwit ngoten nggih. Nggih. Benjing jenengan kaya jenengan nanggone tipe ngoten lho, nek njupuk surungan to ya. Meter-meter ya, ya. Moro-moro ngene terang ini kalau isinya gelas. Masa jenengan kene ngantri nggo depan kaca yo tak guys, langsung muncul. Terus jenengan gini ngoten. Dikai bojo tak kapek duwe-duwe. Lah kaya bos kabel ngono duwe akeh. Jenengan aman mawon. Alhamdulillah matur suwun Gusti ngono. Dikai bojo tak kapek iso matur suwun. Karena apa? Karena niki bening. Halo. Nek gak punten gak iso nglakoni kaya ngono. Allahumma amin. Ale makane wirid digedhekno kuwi. Allah pun janji walillahil asmaul husna fad'uhu biha. Ngoten nggih. Lejenge soro ya Fatahu ya Razzaqu ya. Nek ngomong lesane atine sing gemuruh, sing yakin bahwa Allah akan membuka ngono lho. Ini gak emang lah bojone gak dadi apa boleh tekan dilo yang ngono wae. Lho, Gusti Allah makane sing yakin. Wa may yattaqillaha yaj'alhu makhraja wa yarzuqhu bi ghairi yahtasib. Wa may yatawakkal 'ala Allah fa huwa hasbuh. Sapa sing kandhane Gusti Allah bakal dipenuhi lho ngono lho. Yakin, ini penting sekali. Muga-muga sing ngantuk niku lho nyamel yakin teman masih gak gablek duwe niku ya penting. Yakinlah kuasa Allah mengangkat derajat siapa saja yang beriman dan bertakwa. Kandhani kok syarat niku nggih ayat iki paten yakin Bu sing yakin muga-muga wirite sing yakin nggih siji wirid sing kula kali panjenengan jujur wau obat hati sing nomor 5 niku kok ingkang ngerti juntuhan. Obat hati yang nomor 5 itu zikir wengi ingkang suwe. Kalau wirid sing yakin karena wirid yang kita baca itu, yang kita zikirkan itu merupakan rukun thoriqi miftahul tahqiq. Sing nomor kali wasilahul murid. Dadi senjata kula kali panjenengan. Dalam hadis kutsinya Allah tahu innallaha bi husnil dzanni abdi. Allah niku bakal numurnaken takdire napa sing panjenengan ya terus dijanjekno, wis dituturno dalile. Muga-muga yakin kabeh. Allahumma semua takdir Allah tidak ada yang jelek, pasti yang terbaik untuk kita. Sing nomor 3 muga-muga tutup mriki nggih Bu nggih. Zikir sing panjenengan istiqomahaken iki lho. Dados wa mansurul wilayah. Dados dalane tumurune kewalian. Halo. Muga-muga nang dadi wali-wali Allah. Sampun Bu Afifah wali murid alhamdulillah. Wali-waline Allah la khaufun alaihim wa la hum yahzanun. Amin amin ya rabbal. Muga-muga gangsal niki kula kali panjenengan asal fadholi Allah
estu saged ngelampahi. Permohonan dados beninge ati kula kalih panjenengan saged nderek lampahi Rasulullah. Nek wis ngoten kula kalih panjenengan bakal pikantuk mahabbahipun Allah tur angsal maghfiratipun Allah. Amin. Amin ya rabbal alamin. Salawat tasik ya. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin adada ma fi ilmillah. Salawat. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin adada ma fi ilmillah salatan daimatan bidawamin mulkin lagi salatan daimatan bidawamin mulkin lagi. Zaman akhir monggo ngakei dekir la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Zaman akhir monggo ngakei dekir la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Salati dikanjani sodakoi diakei muga dadi tentreme ati rezeki meji barokai. Salawat. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin adada ma fi ilmillah bidawamin mulkin lagi sholatan daimatan bidawamin mulkin lagi. Al-Fatihah. Bapak Ibu ingkang kawula mulyakaken namung mekaten ingkang saged pamil haturaken Umi Afifah manusia biasa, tidak ada gading yang tak retak kekhilafan milik saya. Kebenaran hakullah. Apabila ada kata atau tingkah laku yang kurang berkenan hati, mohon diberikan sabda maaf yang seluas-luasnya. Bila ada sumur di ladang, insya Allah kita akan bisa berjumpa lagi. Bila ada umur panjang, insya Allah kita akan bisa bertemu kembali. Akhirul qawli hadza wal 'afu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.